Testing check tes. Aja dong kaya ngumpul rapat PKK toh. Tok sih tok, andek arep. Mas Sami iki cat TK piye. Tak enek Dun. Gelem nang omah biasanya kelek. Gelem. Maksudnya ku duwe mic. Mau cedak langgar ngono. Rene tak kandhani sayang. Ken iki disotiyeng lho. Ini syuting dari mana, Cak? Syuting dari mana? Ya. Lah dari jauh, Mbak. Kok dek bagus yo. Heeh. Iki tulisannya Vicky. Sing bagus sing ndi? Vicky Audio Awididi. Lah bangel kabeh. Vicky Audio. Vicky Audio aja. Sekian dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki waya jago kluruk ya nok ya. Lagi iya, metu, ya ora apa-apa, engko paling jam 4 jam 5 lagi rampung. Kene kono edak kok paling mang ubung-ubungan tok. Ora. Yeah. Aja sugeng dalus nggih, sugeng pemanggilan malih kalian artis-artis dari Wisma Kuncoro. Wis enggak mengecewakan ya nok ya. Nerima 5 juta wis ngentok nang ngene. Murah meriah, Iku apane 5 juta? DP no. DP 5 juta nek lanjutane sampe kebo 7 tak kebo 8 ya arah. Wis Rif, aja padakno ndek iki lho. Kok kudu iki lho. Anjir, ing dalu menika badhe panghibur para tamu kasusnya matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Wisma Kuncoro saking Tlatah Purworejo Betet. Ame omong apa? Ora. Dari Duo Purworejo Betet Kecamatan Blora Kabupaten Blora Mustika nggih dipun golongan kalian Kang Masih Heru piyayine sing gedhe dhuwur nak. Iya, Mbak. Duwite. Duwite kene. Ora tau digowo blas. Digo bojone. Lah iya digowo sing wedok. Pokoknya enggak mengecewakan sama sekali ya. Okay. Ini kerja bareng sama Son Satiem. Son Satiem Vicky Audio bersama Sato Wiyeng dari sini saja. Jarene ora dari jauh. Ora wong ngomong aku nang kene mbok ngono Aku aja baturku dhewe menombo tak apakno nduk. Iki selak kesuwen sakno cah. Iya gone aja turu alek. Turu glentang. Pripun Den? Do KO niki. Lho, umulane sono dong ngombe ngono. Pak Ton niki lho malah. Masya Allah, Pak. Pak, aja turu aku ndek mangi kula ubeng-ubengan. Apa mbuka diaturi gamelan ben ora turu. Ayo. Pripun? Niki rak turu ketoke. Ketoke. Ketoke ngadeg. Apane, Den? Ketoke turu. Loh. Ayo. Ndak boleh. Setengah 2 ndak boleh. Towerku nang omah. Wayahe ngetokno. Sapi. Kopi jahe diaturi pembukaan saking Mbok Mendres Wisma Kuncoro. Loh, ora meneng ae kowe. Tenan aku meneng lho ya. Lho, kek ora dadel kame obah paling kaya sak ngene-ngene. Yo iya tak jogeti dhewe Ndun. Urung sik. Yesus mangga. Ayo Cak Rifki. Kae meneng ae kowe. Ndek iki nggih rese cul ndek iki kowe. Mesakno yo nggih rese cul ndek iki. Sumangga. Wisma Kuncoro digoyang.
kopi wong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kopi sak cengkir nanging bisa gawe senenge pikir yen ora ngombe sak sore katone awake nglentere ha aku keramo kapiji wis misuwur krasa enak okalan magleki akeh maremeng ati ayo kang mas ngonjo kopi jahe ayo dun teko ngisor dun wancine wis sorop surya sisi wetan padang sesulae retulane wis nadari nuruti senengane ngati wong-wong karang pradesan padha senja ana warung kopi ayo tok wong-wong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kopi sak cingkir nanging bisa gawe padane pikir yen ora ngombe sak sore akatone awake nglentere aku mabuk sampe sithik engkas ora fitah kopi jahe wis misuwur akrasa enak ukolan lagi akeh maremeng ati ayo kang mas ngombe kopi jahe pembukaan dari Wisma Kunchoro dibuka lambene mboke dhewe ya nok ya. Iku nganggo gamelan saiki ben do turu. Syuting iku ya pokok ndodok ngadeg kepentut wae. Alah. Masamu. Langsung aja ditarik artis-artisnya dari Wisma Kunchoro anake Mbok Mahendra Simaling Sai bersama Jong Wiwin Sa. Kita
Kene sayang ngantek maji ana iki diseting, heeh. Iki ibuke bapake bodho melekan nggih, Pak. Nek melekan ampun ngantuk lho, iku jenenge mereman, heeh. Apa? Ayo sayang diaturi apa, Nak? Iki mike ngomong. Aduh. Mas, satru loro, Mas. Mas, satru loro. Mas, lah wong iki bisu wiwin kok. Semoga Cak Rifki tanganem ngapal lah piye kok geger marang karuan ngono. Sesuk tak gawa namaku. Tresnanku awakmu urip angen aku percaya
kasih sayang. Walah, aja ngono apik. Sesuk melok mami ya. Tak sekolah nang TK neh. Aku sakno lho jane iki mang. Ngempet tok. Ngempet ya. Langsung aja ditarik artis berikutnya dari Wisma Kunchoro dijupuk kok ngisor Banggong bersama Jong Novi Mustika. Ayo. Kene sayang, no, pal. Sayang ini dipendet. Kene sayang, andek maju gen ketok karo piyayi kene nek Wisma Kunchoro ketoprak empik-empik ngono ya. Iya iku mau. Ayo sayang diaturi apa nak? Omongan angil biasa TK. Semoga jak runta bersama Jung Nobi. Iya. Rifki aku jane sakno wis sesuk libur ae sesuk merai. Terakhir sesuk Presdino. Ayo sayang runta.
Tanjung sampun katuran. Terima kasih sayang Jeng Eva. Tadi juga ada atensi masuk. Lali janjinya langsung aja ditarik artis berikutnya dari Wisma Kuncoro. Day panggil yang berikutnya. Bersama bocah iki salam dewe kok. Jane Se- kowe ning endi ala kelaketku saja sayang nyamriani atiku suci kowe kencan karo mbok wandani. Mulane salah kowe. iya. Kan anggere nggawa dhuwit tek yengen kowe. Ora ada. Jane kowe ning endi kelakatmu saja nyupiani atiku suci
Lah wong Terima kasih. lah wong gurine orang deng-deng duwike undal-undul tok. Yo ora nek karek kowe wis ndelok sapa iki? Jarene karek kowe London. Iki mang lali. Tadi permintaan Mas teng mriki, sampun ngaturan nggih Mas, langsung aja ditarik kita tak gebut bintang wis dan bar karuan nek Rifki ngapal ngelotok. Ayo sesuk prize dina kok. Langsung aja bersama Jong Mitul Wisma Kuncoro. Aku tipas ngene-ngene. Tol rene tol. Alah bocah ayune moblong-moblong. Lho sampe mbuh kowe sapa wong ke bar dadi nganten ngono kok mosok kon mbuh yae. Perawan apa bojone turu. Ayo sayang dadi rapono. Perawan tenan. Mosok sih perawan nek bokonge nang nguri lho. Biasanya nih perawan ini pokoknya ngarep. Ayo sayang dadi rapono. Ayo. Apa? Diaturi mangku purle. Loh, nang Banjarneh. Nang Banjarneh. Puler wis dikai plang, enek solipi. Pripun? Oke. Ya oke. Duet mit. Betapa. Oh, iku ora emblek apa piye. Ya semangga Mas, Mas Agus. Wong aku gak ero jenenge re. Mas Wahyu. Kok kleru Mas Riki. Ayah Mas lanang kok munggah kok suwe meneh Mas. Muter. Lho dalane nang kene ngene caca. Iku lho Miki. Heeh, rene kene Mas. Gala-gala ya. Oke, ayo sapa? Moco tapi ra iso sih. Aku moco. Moco. Aku mate yo ora nggawa PH iku ndak. Apa lek muter terus? Lah jarene kon moco. Gala-gala-galanya. Karo sapa ya? Karek milih. Karo iki lho Mbak iki lho. Lho iki, Mbak Indun. Heeh. Gala-gala-galanya. Ngono iki. Semoga gala-gala bersama Kang Mas.
engko ayo dadi apalno nang omah. Nah, terima kasih Kang Mas. Golo-golo. Mangiku golo-golo. Iya iku golok. Terima kasih. Mas, sesukna ya Mas nek nanggap ya. Iki jame rada mepet ya. Jame rada mepet. Iya. Ditarik artis berikutnya dari Wisma Kunchoro bersama Jeng Wila. Iya iku tok. Ora ora bacute kok. Wila. Wila wis madus keringet mbong ngene. Ayo sayang kene sayang. Kelentung. Duh. Anakku Sita iki ndok nek nang omah yo ngene iki. Wila. Lah wong mboke ngene lho, Nduk. Ketang-ketang mboke ngene anake ayu-ayu lho. Lah wong anak tiri kok. Sayang. Iki karo nganti bendarane nok, dikasih apa sayang? Diaturi ikan dalam kolam, Mbok. Oh, bersama dalam ikan. Oke. Ya salam. Ora ngono lah, Nduk. Ndak iki cucuke mbok minta kok apa ya? Ayo Lek.
Ha. Dalam ikan. Oke. Ora ero judulnya aku. Heeh. Iya ya mak yo iku mang lho. Wah, ora mudeng. Lagu ngene iku ikan-ikan gulem-gulem ora dunung aku. Ya salam iku aku. Semoga. Ngono. Asik. Rifki aja guyu-guyu Rif. Tangane mesan diplasan kabeh Rif. Allahu Akbar. Sayyidina Muhammad. Janganlah diganggu, biarkan saja biar duduk dengan tenang. senyum dulu Senyum dari jauh. Kolam dalam ikan, nggih sampun katuran kolam dalam ikan bersama apa? Ora iso aku. Oh, ya iku mang. Iki karang ranti bendarane no, iki ayo do disiapno, palungguhane disiapno, ayo do diresiki. Engko bendarane nek wis rawuh mesti dukane nang inyong. Nih, kene kayak gini. Lho lungguhane kayak gini lho. Aja sing gegeden. Kene sayang.
Ha iki karo Ngranti. Alon-alon, Nduk. Wong agak glemek-glemek kok kono. Wis ngelolonin kene sik. Oh, ora iku anakku lanang, Nduk. Anakku lanang. Anjir sumangga Ndarayu, sumangga. Kados kula nggih matur sembah nuwun. Injih katimbalan dawuh. Anjih tak tampa nang jero wakul. Ndak jare kon nampa. Wakul. Liyane wakul kena. Gak ana. Engko nek nang wakul ora buta, nek nang tangan aku nyekel dhuwit utang. Ya wis ora apa. Iku aja dicangkem ya mesakne nangis. Ora. Putraku iki bocah pinter dhewe kok yo. Maksud ndek inyo gak sakmono tek ngungkret teh. Alah. Yen cilik ngene iki yo gak kandhane. Kepenak nggone ngetok. Tapi ndek ini bleguk kok. Hah? Sak ndek iki bleguk sak cilik. Lah boy kok iso sakmene. Kok iso ngilesi lho. Bagus dewe. Ganteng dewe. Lho malah nek sing nerokno. Anje pripun Ndarayu pripun nggih? Wajibamu ing kapungkuran kira ya wis rampung kan? Nggih sedayanipun sampun rampung. Nyepaki darat. Sampun cumawis, sampun semepak. Sudah semuanya. Yen ora? Wah, aku nembodoni engko wis cengklong lah. Lho dikom lho ya. Mboten nek dikom ora apa-apa bisa mbedodok. Oh, ngono ora kok dikom. Lah pripun? Kowe dicemplongke banyu nang ember ki ora. Lah pripun? Dikom kira entuk bayaran. Waduh, susah ngene iki. Nggih, mboten napa-napa, umpami kula dihukum kok ya bejane ngoten mawon lho. Injih pripun? Siksa utara ya ya. Nggih. Nggih. Sliramu aja nganti nguti wani. Kek Kang Mas mengko titip wajiban ana ing kapungkuran. Hah? Apa to? Niki lho, Ndek wau kula nembe nggodhog wedang, pun umap. Mangke kersane diunjuk kalih garwanipun panjenengan kok mboten metu. Ngene ya, Yo. Nggih. Anak-anakmu iki kabeh. Nang mburi kabeh. Ya, yo. Ora sing kowe dhewe iki ora. Lho mosok tuwekan nang kene dhewe. Nduk, nang kene baturi aku padha tuweke. Injih pripun? Padha tuwek ayo do nglumpuk. Lah yo, ndun padha tuweke ngene. Jumblek lagi iki aku yo nekani kowe. Jare megah. Wong ora tau kepenuk. Wah, sing endi? Kepenuk ndek nakne tok. Lah yo ngono iku sing ndadekake kangen. Anjir, niki abdi panjenengan abdi iku amatiran nggih ngeten niki. Padha wae yo amatiran. Dadi nek padha ketemune suwe ra kepenuk. Rasane kangen nggih Ndarayu. Cocot. Sing tak seneng iki ya kaya kuwi. Lah nggih, panjenengan ketingalipun niku nek ngertos kula kok ngoten lho. Seneng ngoten. Lah nggih. Niki le gatel niki le nek wau kula mboten adus Ndarayu. Aja ambune gondane kok kene lho yo. Oh ya maklum ora adus ya ngopeni ana sapi enek jaran enek embuh marek-marek. Dadi kuwi iki yo kabeh bisa to. Nggih, kula niki sedayanipun nggih saged ngurmati sapi. Saged. Bojone wong nggih sak mboten saged, mboten pareng. Kuwi ora kena yo yo. Mboten pareng. Bojone wong yang kira kena dirumati yo. Niku dirumati tegese kula dodolan, piyambakipun tumbas kalih kula nggih kula remen to. Kudune kula ngladeni to. Anjir. Nek
nek wis rampung kon bali ya. Nggih kula kan bali pun gemblonge pun dibeto mantuk. Nggih. Ngapa maneh kok? Niki lek gak gatel ngeten lho Ndarayu. Mun karo kowe. Kok gumun pripun to Ndar? Saiki ngece karo aku. Kula niki mboten ngece, niki leres saestu to Ndara. Aku ki wis ngerti lho yang nek mbok ece. Mboten saestu mboten Ndarayu. Saestu mboten. Kang Mo, kula yang sono. Nutake palungguhan ya. Oh jenjen Ndarayu. Yai Topati, Paring pangku kula. jalur Gunur Katinggare. Selamat mendapat ing dalem taman kapi. Iya iya. Nggih, Ndarayu. Arep nopo? Kula badhe teng wingking. Aja. Nek iki metu wis to ora wis. Aku bakuri nang kene yo yo. Kok tak tambahi? Ora usah tambah-tambah. Wis to. Wis nang kene lho. Lho kowe iki abdine sapa? Ah, abdiku to. Ayo lungguh. Kang Mo, Yai Topati. pangapunten ingkang kula suwun awit kula boten kati nimbalan sampun kumawani mlebet wonten ing salebetipun taman sa. Mestine kaya ngono ya Yai. Ndadekake kaget ing atiku jalaran. Jane ora wigati apa mung tindak ngake Yai. Kang Mo, tindak kula mau teges lange boten. Wonten wigatos ingkang sambung dhateng kapribaden panjenengan. Ana wigati sing sambung kalawan aku. Leres Banjur wigati apa Yai? kula badhe paring kabar lelayu, Kang. Kabar lelayu. Banjur sapa sing tumekaning pati? Nggih. Ampun kaget iko pilih. Sak samunipun kula matur wonten ing resa panjenengan. Ingkang sedo namung ingkang garwa panjenengan Kang Mas Maeso Ateleng. Garwaku Kang Mas Waiso Adeleng. Niki leres apa mboten, Bang? Bener ya. Apa aku nate goro? Yang gini Kang Mas garwaku. Tumekaning pati. Kang kejalanan apa Yai? Kang Mbok. Sedanipun Kang Mas Maeso Ateleng awit Singosari wonten peperangan ingkang ageng. Ingkang kadung madeg dados senopati perang boten wonten sanes nawung pendanipun Kang Mas Maeso Ateleng. Aku ngerti Yai. Lah samun pas sarta samun jibuh pilih sedanipun Kang Mas Anusapati niku sabelo dhateng negari wonten Praja Singosari. Ing niku ngantos dados rabunipun negari wonten ing Praja Singosari, Kang. Kang Mbok, Yai. samunipun diko katilar sedo dhateng ingkang garwa panjenengan Kang Mas Maeso Ateleng. Panjenengan ampun sah menggalih ingkang langkung-langkung awit ingkang garwa panjenengan sampun pun kersaken Gusti ingkang gelar jagat wedal sak mangke. Aku ngerti yo kira ora nelongso jroning batinku. Aku lagi wae ngemban putrane Kang Mas Maeso Ateleng. Sing lagi wae. Isih bayi yo Yai. Banjur bos apa maneh bisa ngulawentah karo putraku. Yen to ramane wis tumekaning pasti. Kang Mbok, sinaso dal sak mangke penyamengku katemben ngelaraken perang Jabang bayi ingkang tansah timur. Saya malih sampun katinggal sedo dhateng ingkang ramanipun. Yai. Niku ampun matosaken perkawis jiwaraga panjenengan saha perang Jabang bayi ingkang tansah Yo timur. kene aku ora kuwatir Yai. Jalaran karo aku wis tumekaning pati. Kene aku ora kuwatir. Kang Mbok, samunipun panjenengan menika sampun katilar sedo ingkang garwa panjenengan. Wonten ing papan menika wonten salah setunggalipun pawan yang sagah dados gumantinipun Kang Mas Maeso Ateleng. Ana pawongan sing bisa dadi gantine garwaku. Leres, Besok bisa ngedhekake putraku lan ngulawentah. leres panjenengan Kang Mbok. Nanging sapa ya Yai? Jagat boten wonten papat, donya boten wonten limo. Namung setunggal kula pribadi toh pati. Yai Topati. Yai Topati. Kang Mbok, Yen kaya mangkono aku bisa nduduk.
telepon. Garwaku tumekaning pati mesti kowe sing jalari. Kene apa kaya mangkono? Mergo kowe arep ngepek randaku jare. Boten badhe kula selai. Kula deduk, kula akoni. Sitanipun ingkang garap penyan, ingkang jalari kula. Namung kula kepengin ngalap rondo penyan. Ing benjang badhe kula pundhut kula dados garwa kula. Yen kaya mangkono tumindak murak tumindak ing manungsa, ning tumindak ing iblis. Pangkok sampun baca. Pilih penyan kula sampun nglampahan dados rondo. Monggo. Padahal sak mangke pulang jabang bae kula mban. Kula anggap goblok ya, Mbak. Ora sudi yen kaya mangkono. Tinimbang putraku kok dumuk. Tak entengake kukut jagat. Apa maneh? Nganti tumekaning timbang garwa keraku. Ing donya iki ambane ramung sak godhong kilo. Kelakon kowe ngepet bojaku. Mati. Loh! Kamu dulu aja. Lamun cukeng kapidring atine wektu dina iki kowe mbacut pitungmu marang aku. Tangkep Jojo kelawan Maiso jembar tidak dari Maiso. Ora mbiyen rasa iki Maiso wong telengan opo dening toh patimu. Aju legane ati. Oh setan.
Katitik. Ing papan iki negara meninggalake Bayang Paidan. Swasa ngrebut pulang Jabang bae susu. Memang sapa tumindak. Yen kuwi ora gawe lakon sing kowe mampir tetap aku sing tresno bawan aku. Urung lega atiku. Urung marem kalamun durung ngrasake karo kawanitane. Kurang ajar. Aku waton ngucap teko pasti. Ing papan iki ora pawon sing sabelo karo kowe. Sethithik aku bawa rasake karo kowe. Kurang Ayo, ayo. Alhamdulillah, ceh diparingi penonton ora ketang mbok D kuthok. Ngopo? Mbok D kuthok sing ndelok kok Mas Timbel. Aku ngene iki ya dadi eling sing tanduran nang omah aja. Kok eling tanduran ning omah wong kok mbok padakno karo tanduran iki lho. Ora ngono.
Sing bagian kene kakean Orea. Iya ketok lemu-lemu ya. Sing kono malah kurang oreane. Etoke bajeken munggo jagung ora kelar modot. Lah iya, sing guri, Dik. Ki kenek apa? Mbah kakean poska apa mbah kurang. Ketok cilik-cilik mergo kododoan. Lah iya. Gak dadi ngopo, Mas? Jan Mas, luar biasa lho, Dik. luar biasane manggon ndi? Ya to, iki wis butilan kasunyatan. Heeh. Iki mertandakno nak bapak mukit iki grapyak karo tangga teparone. Grapyak karo tangga teparone ki ngerti dhewe tamune sore mau kaya banyu mili. Ya wis jelas. Awak dhewe arep adus Mas, wah luar biasa. Aku lagi iki lho ngetoprak jan luar biasa. Lagi ketoprak bar Pak Mufid marani mlebu ning kerombongan. Piye, Dik? Mas Subur monggo nek ajeng siram teng wingking ngono. Kowe ya rono. Aku budal ning nguri tenan Mas. Wah, aku mlebu omahe kene ku njumbul, Dik. Lah ngopo kok so? Roh barang tumpuk-tumpuk teko dhuwur penuwun. Wah, luar biasa entuke mergawe dina iki. Sing tumpuk-tumpuk iku lho apa? Berase kalau delok tumpuk-tumpuk semono kene. Wah, aku yo ora kaget. Wong mergo yo tamune akeh kok. Lah yo mertandakno karo tangga kiwa tengene iku rukun. Lah iya. Aku jablas mengguri Mas ngelirik kamar kiwa. Wah, luar biasa nek iki. Diagelan kok biayaan teko kamar bareng. Lah arep mandi ku nggone pol pojokan pol ngguri. Lah terus apa ning jero Lirik kamar? ning kamar kiwa. Wah, ana gula rokok mie nglumpuk tumpuk-tumpuk. Wah, mbok Dek kowe dagelan kok lirak-lirik terus iku lho mbok Dek kudu ngireng lho. Iku to? Lah terus piye? Iya barange tumpuk-tumpuk alhamdulillah entuk akeh. Entuk akeh. Aku jiablas ning kamar mandi, Mas. Oh, ya kowe mau dawane adus ae. Heeh, jiablas ning kamar mandi wah ya luar biasa iki, Mas. Luar biasa piye to, Ning Dik? pojokan ya tumpuk-tumpuk ning kamar mandiku. Apa kuwi? Gombale, Dik. Omongan iki mbok yo rasa pateng pecotot. Lah piye pirang-pirang dina seminggu luweh ora kok berumbah-umbah mergo mikir kahanan arep mergawe, arep nekake Wisma Kuncara. Kowe iki rasah mirang-mirangno Bapak Mukit. Atik mirang-mirangno gene. Wah, aku mang yo masamu kowe tok sing adus nang kono. Kowe berarti ya adus ning kono. Wah, ora trima adus aku nguyuh yo nang kono. Nguyuh ning kono. Wah. Walah jedenge jan apik, Dik. Apik, Dik, ancen luar biasa ku. Luar biasa. Ambane mbah jeding. Jeding ki ambane iso nggo nglangi. Kaya kolam Tapi renang ya. siji kok, Dik, ana sayange. Oh, sayange apa, Dik? Ora ana ciduke mau lho aku bingung. Oh, ciduk gedene mbah ning pojokan kok gak ana ciduke lho. Lah aku ora roh lampune tak pateni kok, Dik. Aku ning kene ya seneng ya sedih, Mas. Ngopo rasah seneng sedih rak seneng ya seneng. Senengku kepethuk keluargane Pak Mufid. Lah sedih, Dik. Sedihku iku manggonku, Mas. Loh, manggonmu gini. Wis tak kandakno awan mau manggonku kecer, tekaku kecer. Iya. Manggone ya wer kandang wedhus. Ra apa-apa. Ora apa-apa piye kandang wedhus, asaku udian, Mas. Lah apa, Dik? Ndelalah wedhus nguyuh kok. Kowe iki ya sing goblok. Lah kemracak asaku udan wedhus ndelalah nguyuh aku ning ngisore gedhek. Wah, luar biasa ambune. Delok minyakku wangi. Layak ambune kok pating srebel kok. Meneng ae rasa dikandak-kandakno isine-isine dagelan kok minyake uyah wedhus. Yo jan luar. Aku mangapa mau jombo-ombo Adik. Ya iki adik-adike. Oh iya sesuk tanggal merah lali ya. Tanggal abang, tanggal guru nggih, Dik. Tak sesuk hari apa, Dik? Rasakno. Kowe kepethuk bocah ngono ku mesti kaya bingung. Sesuk hari apa, Dik? Senin nak bener ah. Ya bener kono. Lah iya, Tapi mending bocah iki kok iso daripada anakmu. Loh, anakku gene anakku ya pinter lho, Dik. Anak bedigasan ngono kok. Bedigasan pi anakku pinter SD iku ranking 1 terus. Walah, lak ranking, Dik. Delok angger sore anakmu masuk sekolah madrasah ya to. Ngono ki rasa digawani HP. Sekolah umume iki cah saiki sakmene-mene do nyekel HP kok. Ora ngono. Bocah iki nak iso ya to. Aja dicekeli HP sik.
Nak dicekeli HP malah dadine sing ora genah kaya anakmu. Wong aku wingi ngerti dhewe kok Nek ra genah ngono ku ya dikandani ya. Yo tak kandhani ya. Anakku ya padha karo momongam dhewe. Lah iya kok Cung, kowe iki anake subur ah, aku tak ngono-no. Anakku mbok takoki. Ya tak takoki ya. Jawabane piye? Ya, Bro. Ngono kuwi lho ulang-ulangane sapa? Ya, Bro, ngono kuwi. Apa wis bener ngono kuwi? Nyeluk wong tuwa kok, Bro. Lah iya. Oh, alah bener anake subur kowe. Kowe iki ngapa? Ngaji kok malah dolanan HP nang pojokan delok. Film apa ngono sing mbok delok? Tak ngono-no. Delok film apa mbel anakku? Lho delok film jentit-jentit. Ngono ki ra kurang ajar. Jenenge wong tuwa iki kudune iso mene conto. Anakku sekolah madrasah ndelok film Jentit-jentit. atoh mbel. Tak suweneni lho. Ngono ku ya kudune dikandani. Ya tak kandhani ya. Nek kowe roh. Ya iya wong jenenge anak wis tak anggap ponakanku dhewe. Lah iya. Ngono ki terus HP tak jaluk. Lah HP mbok jaluk. Ya tak gawa mireh. Mbok gomire lah terus anak. Lah anakmu ya ben ngaji. Anakku ngaji. Lah ya HP-ne gorene tak gawane, terus tak gawa nang pojokan. HP-ne kok mbok gawe nang pojokan. Lah daripada ndelok jentit-jentit kok Lah HP-ne ning. Ya tak delok dhewe ah, goblokmu kok Kok goblok. Duh, lah kok goblok kuwi. Menging anakku kok mbok gawe nang pojokan kok mbok delok dhewe. Maksudnya iki tak delok iki pengeluaran terbaru ta orang kok ora terbaru langsung tak hapus. Kowe kok ora umum. Iki mburu cukup wektune ibuke Iya, Dek. ditekoni. Heeh. Nyuwun gending Bu, napa nyuwun lagu? Gending napa dandutan, Bu? Dangdutan. Dangdut. Kok sampean seneng dangdut iki, Bu? Oh, melu goyang mboten, Bu? Ya dadi ngopo? Njaluke dangdut. Dangdut napa, Bu? Napa? Ayo ndang urunan ya ayo. Sesuk mbok iki sedelongas wis ra ono lho, Bu. Wis ngaleh nang adu sesuk iki. Ngaleh ning adu ning Lah, ndi? Ngaleh adu ning ndi? Goblok kowe masa ora ngerti sesuk nimbale ning ndi? Nimbale ning ndi, Dek? Wisma Kuncara sesuk nimbale nang Segara Kidul. Goblokmu kok sing budali mok subur tok jare. Lho, kok ning Segara Kidul sing budali aku tok? Lah nggo tumbal e, Dek. Mosok nggo tumbal ketoprak. Iya. Ibuke manut. Sing penting kepenak. Nggih, heeh. Kersane mboten lali Wisma Kuncara, kula sukani lali janjine nggih. Nggih, wala warga kene iki jan penak luar biasa, Mas. Heeh. Dikek ya pae manut. Umpama aku langsung bar ngoten pripun? Nggih, ngoten lho kok mboten. Wong kok jelekane sing enak sithik iki lho. Ayo kanca sukani lali janjine. Lali janji. Ah, Mbak Yuku tesih wewungan, heeh. Pokoke nek ngasih esuk engko tak ke hadiah, Dik. Heeh, ayo. Ditata sik kabele kok. Wah, diduduli sik sing kepenak. Iki bengi serodok masuk ngerino mang gremet-gremet grayang-grayang. Mas, Ayo Mas Arif. yang ajeng buah, Mas. Apa buah? Buah. Nglilir ya, Dik ya. Oke. Masih bersama Wisma Kuncara. Wisma kaki desa Bebek, desa Purworejo, Kelurahan Mustika. Sing tak kowe ngajak
dandan arep nonton ketoprak Wisma Kuncoro jebule wis keturu. Lah kok wis keturu piye Lah sore di ngeloloni adus bar adus ndelok TV delok malah jablas turu. Jan-jane kowe nang ngendi? Geragatmu saja nyobeane. Atiku sujono kowe kencan karo lanangan liya. Wisma Kuncoro Suki Audio DR Video Shooting jane ndek awan wong iki ning ndi to? Gak dadi ngopo bengi sing penting budal. Jan-jane kowe nang ngendi? Gelagatmu sajak nyobeane. Atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Luar biasa. Alhamdulillah katuran lali janjine. Lali janjine Mas sampun, Timbel nggih. iki ngene ya Mas keripik telo keripik gedang telo. Aku angger robuke guyu terus aku ngasali. Ora ngono, aku ngerti ya dirimu kaya ngono. Gene. Kowe angger roh amplop diadahi karo bose rak ya ngono kuwi ya. Apa kowe apa kok Robuke lho. Asa bingung. Awak dhewe netepi kewajibane ning mburi. Iki wektune yo mepet, wektune diedum jog sore mau. Iya. Ayo netepi kewajibane ning mburi, heeh. Ya wis, wong awake dhewe sak durung abdi ya ta. Engko mundhakku dikanen marang bundar. Nek kadisiane nek awak dhewe gak kepenak, gaweane ning mburi yo urung rampung. Ya wis, Ayo resik-resik yo. kewajiban.
Tesih gedhe pangapuraku awit aku wani nyempah kali marang kowe. Ora Kakang, sing paring kudune njaluk sepura ki aku. Mergo kabeh mau pancen aku ora ngerti. Lamun to Kakang Maisa Cempaka wis klebu sedulur putra saka ing Singasari. Apa? Ora ngono. Panjenengan minangka tiyang sepuh kula ingkang nggala wentah dumateng kula. Pramila perkawis putra panjenengan pun kensah. Si menawi badhe panjenengan jodohake dumateng Maisa Cempaka kula mboten kaoran. Wis ngono. Kabeh mau gumantung sing lakoni. Nek ken sasi condong atine kelawan Maisa Cempaka, wong tuwa mung durung mergo wong tuwa kuwi gadah ning ora gaduh. Kanggo uni wektu dina iki wong tuamu ya Prabu Anusapati wis kelakon tumekaning pati saka tanganing Tokjaya. Njur karepmu kepiye? Rumaos kadudut rosing batos kula. Atas sing tiyang sepuh kula, Dik rikala semanten minangka pengayoman dipun krenah dumateng Paman Tohjaya. Rumaos boten nrimakake perkawis menika. Menawi kula kepengin sanget balekake kajayan. Wangsulipun kajayan wonten ing Singasari. Awit menika ingkang gadhahi boten sanes namung kula pribadi. Ya. Gampang kowe ngucap sing kaya ngono. Ning ora sagampang kaya rumah lan ngerti epeng tangan. Nek kowe kepengin balekake kajayan ing Singasari sarta kepengin males sedane wong tuamu kowe kudu nganti piranti jening piranti. Kudu ndening piantel utawa pusaka. Lajeng kedang agem pusaka menapa, Pak? Pusaka Kiai Gandring. Kiai Gandring ya. Kula mboten negakaken Ronggo muni wonten ing Singasari. Ya, mila menika lebih nglapat tidak Sabiyantu usahaken pareng tidak hati-hati. Hati-hati Kakang. Bapa Sukmana Jati. Pusaka Pugandring dina iki cemondhok ana ing Singasari. Umpama tak jaluk nganggo sarana halus, mesti wae ora bakal diulungake. Yo, bakal tak tulat pakartine Tojaya, tak cidane saka pati pusaka. Pabrik opo kowe nganti menyang urip bojo Singasari. Nggih pangapunten kula menika kepengin sanget kepanggih kalih ratu wonten Singasari. Sinur Prabu Tohjaya. Nek kaya ngono kowe durung ngerti pawongane. Bagi dereng nek asmane niku kula sampun kepireng. Jenenge wis keprungu. Oh sampun.
Nek kaya ngono to, Jaya wis kawentar Wah, Praja. sampun teng desane kula niku nggih pun kawentar. Pun kondang. Kondange piye? Senengane bojone wong senenge. Ora ngaji. Wingi dosa Mboten to Jaya. boten nyino. Kula Kok boten. anggap aku ora payu piye? Boten. Jenengan penjenengan kok sinten kok malah nesu kok. Nanti aku nesu karo kowe. Amarga aku keprungu yen kowe ngremeh karo Toh Jaya. Iki lho Sang Prabu Toh Jaya. Sampean. Layak sampean niku nek teng desane kula niku pun kawentar apik, boten ala. Apa lho? Nggih. Syukur. Ning nyuwun Mun sewu. tak gani kanugrahan kanggo kowe. Anugrahane napa? Jaluk opo tak turuti? Kula kepengin gawean. Gawean. Nggih. Wong teng desane kula niki wancine icir jagung yo mati jagunge kebaceken akeh udan. Kowe aja salahke marang Sang Ratu. Ya pripun? Wis saka panguasane Gusti Kang Gelar Jagat. Oh, ngoten. Anu kanjenge kula niki kepengin daftar dadi prajurit. Kowe kepengin dadi prajurit. Oke. Apa kabisane? Kula niki masak nggih saged, nyapu nggih saged, tumbang-umbang nggih saged. Kowe iki juru masak apa piye? Kok karepmu kepengin dadi prajurit kok aturke karo aku malah tukang masak. Lah wong kula niki pun ditinggal kalih bapak ibu kula lho. Nggih masak ambak. Nek pancen kowe kepengin dadi prajurit, kowe kudu iso olah. Kudu saged gelut ngoten. Walah nek niki abot. Iya, Lha nek kan gelut kula niki mboten wani wong nek. kowe ora wani. Mboten. Nek pancen kowe ora wani bali. Ya ampun ngoten nah. Sampeyan niku ratu sing wicaksana, sampeyan pun bagus rupane. Kok sampeyan iki kudune nggih duweni ati sing Amarga dadi prajurit kowe tukang perang. Nyamanno negara. upami prajurit sing tukang masak niku mboten wonten to. Ora ana wis ana dhewe juru masake. Niki kanton sing tukang perang. Iya, Lah niku kira-kira syaratnya napa? syarate Nggih. ya kudu bisa gelut. Sak liyane gelut mboten enten. Ora bisa. Oh. Nek gelut niku nggih jane nek kepepet kula nggih wani kalih tiyang. Kowe wani Nggih. tak dadar. Sampai dadar pripun? Sampai niki malah gawe gojek. Guyon sampai niki kok. Nek wong desa ora Lho kula menungso kok sampai dadar mengpadake ndok napa pripun? didadari barake iki dijajal. Pendadaran. Ngerti pendadaran? Pendadaran. Pripun lek kula mboten mudeng nek pendadaran. Dijajal apa pancen kowe bisa gelut ora? Oh. Dijajal gelut. Ya kaya sinten niki? Aku. Nek sampean niku wis sanes mawon. Ora ana wong wis. Oh, ngoten. Nek sampean. Iya, Lah nek umpami niki umpama lho nggih. Umpama sampean mengko kula jotos. Sampean niki midono kula. ora apa-apa mergo sing ngesake aku. Saestu. Nggih mboten napa-napa nek ngaten. Nek kaya ngono. Nggih. Ayo jajal menyang kene. Tojoyo to. Ora ngerti. Sopo sak tenane Ranggawuni? Apa kang tak jenengan kok? Iya. Bapa Mrapati
sak lungamu saka ing Gunung Bromo. Ing wektu dina iki kelakon penjangkamu males sedane wong tuamu ya males lawan pamanmu Tok Jaya. Inggih. Sak sernane Prabu Tok Jaya teges komplang negara ana ing Singosari. Monggo sing duweni hak lan menang kuwi kowe sak lisire wong tuamu. Mula Ranggaweni Lunggana Maesa Danu ana ing Praja Singosari. Wonten dalem sewu. Sakderengipun kula lenggah minangka pengayoman wonten ing Singosari. Kula menika rumaos mboten kuwawi menawi to kula dados pengayoman wonten Singosari. Tegesipun kedah wonten ingkang malangkani utawa dados wakil kula anggenipun ngebetake jantrak pemerintahan wonten ing Singosari. Perkara kuwi aja kuwatir. Ing mangkone sedulurmu Maesa Cempaka uga bakal ngembani nggonmu jumeneng nata ning Praja Singosari. Kakang Maesa Cempaka kersa menawi kula angkat minangka patih wonten ing Singosari. Kudune kaya ngono. Menawi kados ngaten kula mboten kaweraken. Waton panjenengan menika tansah ndumbani dumateng kula. Aku bakal ndombani, aku bakal jambangi sarta ngembani nggonmu jumeneng nata ning Praja Singosari. Mula sawise sira jumeneng nata ning Praja Singosari nganggo jejuluk Sang Mapanji Semeningrat Jaya Wisnuwardana.